Hukum Muni. Oke. Jai keren. Iya. Biasai kaya awak dhewe ya. Iya. Menyanyi. Wah, tetan. Rek liwon rek. Cepet-cepet penasaran aku, Bos. Gak muni ya? Gak muni kon gak melok tuku. Oh. Iki tuku Jakarta syuting lho, Bos. Loh, sing muni kene dibae. Oke, koplo. Koplo. Ah. Ria lago trinoko sari koko beluk dem dem riwul awal awul denang katul dolan awan awan delok ngantet titenono besok gede dati opo podang bako enak bako sedang dangko engkak engkok ono arek wedok nungguin dodok tak gawe kato tak telok ketok. Sapiro rek, sabato. Wis wae tak menyang sing purna-purna ngono wae. Lha apa purna? Ha kon lapane takon anu nek aku nuruti. Pornografi dan pornografi dilarang kok purna. Aku nek nuruti menyanyi kon terus lali penggawe aku. Yo, aku soalnya duwe acara ngajari arek cici lho won. Belani, Bos. Apa? Yo apa kon ngajari? Lha ya apa lek muridku cewek iki lho omah wake won arek SD sampai TK nglombok omah. Ngulang apa kon, Bos? Sastra. Lah ni Bos, sastra itu adalah sebagian daripada pujangga. Wes ngerti. Termasuk kan iki ilmu sastrawan. Sastrawan syair, pantun, parian takono aku. Iya Bos. Kon ya apa rumah irama? Iya. Aja cacak rumah irama sing saiki arek-arek abi. Termasuk Dennis. Ah, Dennis bareng lagune sampai enak-enak anggemmu iku karangane sapa iku? Kon aku sing ngarang, Bos. Cari sapa kon? Cari kon. Lho cari sapa? Depek kon. Lho aku takon iku karangane sapa? Walah pek kon. Enggak, tapi nek sastrawan iso kabeh aku. Termasuk puisi-puisi. Puisi-puisi. Puisi senang. Aja sembarang pokoke puisi senang susah. Puisi pantun iku mok patokane mok situ won. Kok iso, Bos? Nek ngarepe A mburine kudu A. Umpama ngarepe U, mburine kudu U. Oh, lah nek ngarepe O, mburine kudu O. Lah ngarepe L. Ya mburine kudu L. Oh. Sopo? Sira lho. Oh. Oh. Ya ngono to. Ibu aku. Oh iya. Saiki umpama tak ganti L. Sak karepmu. Ganti sembarang karo kon takon sembarang karo aku iso. Iki. Apa iku? Ya pelajaran teko koran barang pengalaman. Awas tak tes kan terus tak. Oh. Banting kon ku. Wis tak takono sak merotolane untumu. Bos. Diwiwiti ya. Iya. Apa sebabnya sih, Bos? Mejamu kok jungkel? Ayo, ayo. Berarti aku jawab kudu. Kudu ya gampang. Anane mejaku jungkel mergo sikile tugel. Lah. Iya. Ayo, apa sebabnya Bos sikile kok tugel? Anane sikile tugel mergo gak tak ganjel. Lah. Iya, arek. Arek sekolah. Yo. Ayo kon cairu nari sekolah ini pinter-pinter. Bos, apa sebabnya kok sikile gak kon ganjel? Anane sikile gak tak ganjel, mergo atiku mangkel. Iya. Lah apa sebabnya atimu kok mangkel? Anane atiku mangkel mergo aku durung sarapan sego pecel. Lah. Pinter ae. Are sekolah, lho. Lah iya kon cairu. Lah sebabnya apa kon kok durung sarapan sego pecel? Anane aku durung sarapan sego pecel, mergo aku gak uman sambel. Lah apa sebabnya kon kok sami gak uman sambel? Anane gak uman sambel mergo hulek-hulek e tugel. Arek sekolah. Nemu ae arek iki. Lah arek sekolahan kok. Apa sebabnya hulek-hulek e kok tugel? Anane hulek-hulek e tugel mergo kayune metel. Ya.
Lah apa sebabnya bos kayu ini kok metel? Anane kayu ini metel mergo sing digawe kayu jeruk pecel. Lah apa sebabnya kok digawe kayu jeruk pecel? Anane sing digawe kayu jeruk pecel mergo kono saiki dinggoni diesel. Lah apa sebabnya bos kono kok dinggoni diesel? Anane kono saiki dinggoni diesel mergo aku tahu tiba kejungkel. Lah apa sebabnya kan kok tahu tiba kejungkel? Anane aku tiba kejungkel mergo sikilku keserimpet kabel. Lah sebab apa sikilmu kesambi keserimpet kabel? Anane aku keserimpet kabel mergo aku ngicai kintel. Lah apa sebabnya kan kok ngicai kintel bos? Anane aku ngicai kintel mergo aku gopo ndelok ireng-ireng ngeruwel. Alamat delatok. Apa ini ireng ngeruwel iku? Leh, ireng-ireng ngeruwel lho nisore wong bareng tak delok tak joko. Kulite rambutan garing. Iyalah, kulite rambutan iki lho. Kulite rambutan garing kok joko. Iya tak jem, anggapmu apa? Anggapmu kulite rambutan ah. Ngono kok ngeruwel. Apa? Gak apa-apa. Bongkoh kon kok ya. Alah apa bongkoh? Saiki umpama lho, Bos, gak gawe el. Wis ta langgayo sembarang kali lho iso, Won. Gawe ok iso akon. Sakarepmu. Nah. Tak kadep rono aku. Cek saksekno wong nek terus kon kok jangan satboto. Lah apa dicacatane? Bos, apa? Apa sebabe bos bojomu kok metotok? Ayo ok lho ya. Padhek ngono. Lho iya. Lho tak deloki sik kamu sik. Lho kaoleh. Enake jar arek sekolah nek delok kamus. Ya gak apa-apa. Apa sebabe bojomu kok metotok? Bongkoh kon. Ayo. Anane bojoku metotok mergo mari tak tabok. Eh. Lah apa sebabe bojomu kok mari kok tabok? Anane bojoku tak tabok mergo gak tak oleh lungguh ngarepe lawang ambek begogok. Lah sebabe apa bos? Gak oleh lungguh ngarepe lawang ambek begogok. Anane gak tak oleh lungguh ngarepe lawang ambek begogok. Aku wedi mbek dibencoloti kodok. Lah apa sebabe kan kok wedi dibencoloti kodok? Anane aku wedi dipencoloti kodok mergo waktu iku bojoku gak gawe katok. Ya gak delotok-delotok ngono, Wan. Lah kon lapo? Wis jamene, Man. Jam pira iki? Gak nututi aku engko. Jam pira? Wis aku soalnya gak nggawa kendaraan, Wan. Lah numpak opo kon? Sepeda aku iki. Ngambles aku nang gone luar dalem. Sepeda apa, Bos? Sepeda ongkel. Tak mereteli ya dengkulmu kon. Lah lapo mereteli kon tak kandhani ya. Nek saiki arek enak-enak. Iya. Aku iki mulai cilik durung ana bumi, durung ana langit aku sepedaan. Apa-apa gak ala ya? Kemoncolan omong lu kan jangan kemoncolan, temenan. Eh bos, lah kan durung ana bumi, durung ana langit kan sepeda ini lu katanya mancik apa kan? Lah ya apa, ya mancik sadel rek. Sadel lu gak sadel lah, gak mancik bumi sih. Bumi ini durung ana kok sok. Lah sadel ini mancik apa bos? Masalah gak tau urus, nek sadel lu mancik ragangan, won, masuk katanya mancik gegermu. Ragangan. Ragangan. Ya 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 ya. Ayo ragangan. Ragangan. Iya, ragangan. Lah ragangane mancik apa, Bos? Masa ragangan ya mancik astengah iki apa, Mon? Oh, cilik iki kaya. Lah ya apa? Lah astengah mancik apa? Ayo nyonyor. Jenenge astengah ya mancik nggone garbu iki apa, Wan? Oh, ngene iki ya. Iya. Oh. Lah, garbune mancik apa, Bos? Nggone ase ruji. Oh. Ase ruji. Iya. Lah ase ruji mancik apa? Ruji. Iya. Ruji ya mancik peleng. Peleng iki lho, Won. Iya. Kaya kon kero, mancik peleng. Rujine mancik peleng. Peleng. Lah peleng iki mancik apa? Mancik ban jere. Lah bongkoh kon iki. Lah apa bongkoh iku? Rujine mancik apa, Bos? Mancik peleng. Lah peleng iki mancik apa, Bos? Mancik ban. Nah. Bane mancik apa, Bos? Bane dicokot peleng. Dicokot ndot. Bane mancik apa, Bos? Bane dicokot peleng. Lah peleng iki mancik apa? Mancik ban. Lah mancik bane dicokot peleng. Goblok. Lah peleng e? Peleng e mancik ban. Lah bane dicokotmu. Cokot peleng. Durung ana bumi lho. Durung ana bumi iku mancik apa? Dicokot peleng. Kon tak kandhani winginane mbok arek kabu mbok arek ndi? Iya. Cisinan ambek aku. Alah apa, Bos? Karepe nguber aku. Oh.
numpak sepeda tiba wander noe iya saking banter lo roda mburi lo ga iso nyalip sing ngarep saking banter ya ga iso bos lah nyalip mreteli sepeda iku lah ya saking ga iso ngobrah aku tak delok keringet gampang terowo tetep ga iso nyalip ya sing gendeng iku kono alah apa gendeng nek aku gendeng ya kon di maneh kon bos apa sebabnya sepeda iku kok diarani sadel ayo walah anane dene sadel bro sing sat mesti kendel le. Oh kan jarane kon bletok kabeh kon lungguhi gawani ambles ya ambles sadel sadel iya sing sat mesti kendel iya apa sebabnya kok diarani pedal bongkoh kon dijeno pedal iya mergo dipancat pet langsung budal le. Pet budal lah pet budal iya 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 ayo kon cairu pedal nah iki apa sebabnya kok dijeno setir ayo setir iya barang singset kena diuntar-untir nek gak kena diuntir tiba kan ketebak leh oh iya diuntar-untir setir kandani kok lah apa sebabnya bos kok darani ruji ayo diwi ruji jisiji nek lurut tempuk gak nonggone nepeli lo kok gak bisa ya kandani dicokot peleng iya iya lah iya kan iya kena ruji ruji lah apa sebabnya kok dijina rodo ayo rodo barang lurut kudu podo nek ngarep bunder mburi bunder ana sing ngarep bunder mburi penceng gak iso mlaku gedengling gedengling nggih kaya lagune ha ngene kaya lagune mukri mukri aja bakas mukri iku nek rodo rodo lah apa sebabe kok diarani garbu garbu nek gak sigar gak iso mlebu ya apa bos ya rodone maluan wah rodone lho sing gak iso mlebu nek gak sigar nek gak iso mlebu apa dadi iringan iya lho lah iya nek gak sigar gak iso mlebu walah ngono oh, iku mang arah sepeda mangkane sembarang eh, karo eh apa sebabe sih bos kok jeneng sepeda bos sepeda iku ngasep termasuk ngisep sing gak ada oh ngisep sing gak ada nek biyen sepeda lah cepet asepe gone dodo nek gak ono asepe bongko tapi sepeda biyen yo oh tapi asepe dodo lah nek sepur sepur asepe gone ndukur duit dukur iku sepur iya lah nek motor asepe nggone nisor wung nisor oh kon alpot iku ya iya ha nek wong wong asepe nggone bokong duit le wah wis wis won gak anu won ayo menghibur dulur-dulur kene oh, iya. Nyanyi sing temen oh iya jale Mister Supali bareng dinteni wong arep dulur-dulur sakmene kae menyanyi lagu kit, dari lagu kit mulai lagune arek taman mana-mana oh pemana-mana itu gini loh taman kanak-kanak lah ya kanak-kanak aku kok mana-mana lo keliru kanak-kanak TK ayo TK oke mas ya balita pertama ya balita treng tang tarat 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 tang tarat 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 Dreng. Aku anak sehat, tubuhku bejat. Ada apa? Keliru gak ngono, Bos. Lu ambe wae sapa? Aku anak sehat, tubuhku melesat. Lah, lho. Tambah melesat ya, Bos. Oh, iya. Sehat. Aku anak sehat, tubuhku kuat. Ah, iya. Karena ibuku rajin dan cermat. Nah, iya. Setiap hari aku diberi aki. Ngombe niku lho. Asi. Asi tadi. Asi. Aki cek meretel ya karo amun. Setiap hari aku diberi asi, makanan bergizi dan anake sapi. Weh. Contek lho. Imunisasi. Iya. Iya. Imunisasi. Berat badanku dipikul selalu. Wong kok dipekul iku. Iku lho. Ditimbang, Bos, ditimbang. Ditimbang ambung kate duyang noa. Berat badannya itu berapa ditimbang? Berat badanku ditimbang selalu. Pos Hansip, pos Kamling, pos telepon, pos tel pos gerdu, pos polisi. Pos Yandu. Oh ya. Pos Yandu menunggu setiap waktu. Bila aku dikare enak ndi dirawon jangan asem segone anget sambel pedes iwak asin diteplokno irungmu kok nang pangan-panganan sih kok di
Bilang aku dikare, ibu tengil diare. Diare tak dikare? Diare. Iya keliru. Bila aku diare, ibu selalu waspada, pertolongan celurit. Tol. Pedot dulu mukon. Ala padet. Kok celurit iku lho? Kanggo nambah lara wetenge lho. Ora lit. Oh iya. Ora lit. Nah, longgo. Sing mburi longgo, sing arep ngadeg. Oh, gak ketok lan. Oh iya. Bangun tidur, ku terus mancing. Loh. Ah, kok mancing sih, Bos? Lah apa? Mandi. Mandi ku apa sih? Ya adus, Rek. Ayo adus kok kali ambek mancing. Oh iya ya. Bangun tidur, ku terus mancing. Tidak lupa menggosok giman. Loh. Kok giman sih, Bos? Lah apa? Menggosok gigi. Gigi ku apa sih? Ya untu. Lah ya untune giman. Kok cek lari gae kon. Gimane digosok. Bangun giman. Tidur. Bangun tidur, ku terus mancing. Tidak lupa menggosok giman. Habis mancing, ku tolong iblis. Loh, kok iblis ya bos? Nah, tolong apa? Ibu. Ibu kok apa sih? Ya mak. Nah, ya makmu kayak iblis. Pak, ayo menyanyi bang lur, ayo menyanyi bang lur. Oke, duet bos. Kita melantunkan lagu dari Kalimantan Barat. Oh. Lagunya Kota Baru. Kota Baru. Wet. Kota Baru gunungnya bak mega. Iya. Loh kok iya sih, Bos? Ayo, Pak. Terus no. Waktu jenderal. Iya, bak mega. Oh, iya. Bak menempuh lah. Ya, bener. Elek aku. Kota Baru gunungnya bak mega. Bemega oh, bak menempuh di Celakarang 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 oh, bak menempuh di Selekarang ombak menempuh di Selekarang ombak menempuh di apa sih bos? Ah, kalau kau kaget di, ayo aku sing onok dini aku yo. Aku sing ngawiti enak kau kari dadi tu, ayo aku sing wake Selekarang ombak menempuh Kota Baru gunungnya bemega Pak Mega ombak menempuh di Selekarang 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 apa wadine aku kok kon sao dhisik aku gak mandi jaluk di takon. Ayo, konjeng terus no. Dine aku. Di. Burung. Kota Baru gunungnya bemega. Pak Mega oh, Pak menempuh. Di. Selakarang jreng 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 jreng. Kau wes. Mari aja di terakhir ya. Aku mau ke akeh. Salam buat akeh. Jreng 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 jreng. Iya. Ah terus kon kartu. Ah wis gak kon menyanyi mbek kon tambah rusak aku menyanyi ku. Lebih semaraknya. Oke. Okay. Sing bagian biasa menyanyi. Waduh. Nggone campur sari. Iya. Kami panggilkan yang besar sekali. Wonge gede dukur. Oh, bintang tamu. Gagah perkasa. Gagah perkasa. Oh iya. Inilah Master Supali. Lili. Kok lili sih bos? Panggilane. Irama ngene.
bos. Anjani sepelane kita susah nabian bos. Hey, lo. Wale. Halo. Assalamualaikum. Iki rada enak. Cukup kita terus. Syukur kasih kapot tak ada ni magnetik gede kok isok. Lili. Bos, samping kuning ini bos lo. Cek gak nyetrum tutup ono kain. Neng ini kak. Halo. Ayo neng ini gak nyetrum soal setrumnya mau cili. Halo. Oh wes kak. Iyo. Setrumnya longono mah cekak. Neng cangkemku. Setrumnya longono cekak neng cangkemku ya. Kadaan di salah tangan tutup gak gelem. Syukur. Kapok. Untuk di lambeku sampai molor. Kandhane strume gedhe nek iki gak apa-apa lho kok. Kon ke setram strumae. Jan kon ku sembrono. Wis satu sing iki gak sampe banter. Iki buahan iki tariken iki. Anundi tariq mandura. Bahasa Arab. Iya. Anundi tariq mandura. Wal ceiga nentengi ben ono kedo raimu. Mang. Al wajhun. Wajhun rusak. Walaupun nek ngomong ojo ngakean cocod, wal cocod. Itu omongan elek iki cocot. Lakon mang rai-raimu. Lho, siapa menerai? Lakon mang dahi. Oh dahi. Bahasa Indonesia. Lah aku mang mau ngomong cocot, congor. Aman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok mek kontok nyauri? Ayo apa? Ya kabeh. Lah sembarang ngene lho Li. Makmum iku apa jare sing imame? Lah nek kon ngadepi nang aku tok ya aku tok. Kabeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah para umatku kabeh. Lulululul. Kok sik talali? Kok iso para umatku kabeh? Kok ya iki enek umat sing kaya ngene. Kok ya dodoyan mbahku. Para umat semuanya. Para alim ulama. Para tokoh agama. Iya. Para tokoh-tokoh masyarakat. Iya. Tokoh katarang taruna. Iya. Pemuda, tokoh ndok, toko bangunan, toko kain, lan toko peracangan. Kok iso nang toko? Toko. Enak toko kok nang toko peracangan, toko ndok. Lah iya kok ya toko sih padha ae. Toko. Lah iya iku toko cuma wong buka peracangan. Oh ngono. Goblok gak mari-mari.
ngaji yo tah cek pinter sobo langgar. Wah. Aja sobo galengan nek golek percil mbok emplok. Kono aja ngenyek ngono, maju ngono-ngono kadung biasa gak apa-apa. Nah, percil api-api cek no gedhe dadi kodho nek kodho engko disuluh didol payu kon percil mbok emplok. Lho apa maji mangan-mangan percil timane kon. Ugi para percil. Wah, kok aja gubu ae ta lah. Gubu sapa ya kon dhewe? Gubu-gubu. Kan malu. Mugi-mugi para bapak ibu tamu undangan sapa to ya, Mas? Kuat lho kok aku ki rematik kok jek dijrengkok-jrengkokno. Wong wis rai diganteng-ganteng kok dijrengkokno. Itu mang langsung ngomong. Cak Cupali sama nek engko nang metu nomor 3. Engko nek aku ati kuayem, keluargaku seneng, wis rokok ndek mburi gawon kabeh. Iya. Nggih, Pak. Ya wis gawa-gawon pokok cocok regane ngono. Teng gawa apa kulaan. Dak wis diparingi wae. Wis diparingi sing akeh. Rukun. Tanpa ditoto ya wis padha lungguh dhewe-dhewe, ya wis gawe bokonge dhewe-dhewe. Lho maksud e ku gak ana sing wong lungguh terus njaluk pangku, ngono lah berarti gawe bokonge kancane. Iki kae pangku. Lah sing ndodok ya wis padha ndodoke lho. Iki lanang ndodok gak apa-apa, ngene iki lanang ngene iki ndodok gak apa-apa. Nek wedok aja tenan. Lho grimis-grimis orang-orang metu piye kok? Lah orang-orang nek golek anu mesti iya-iya. Nek kesasar ning kantor KUD. Ayo nggone tikus kesasar nang KUD sing penting nggawa KTP. Lha apa? Cek oleh mes. Lha orang-orang enggak butuh mes, tuku mes nggae KTP. Wong mati kok ana mong ditakoni KTP bar. Lha apa? Iki mati nggawa KTP iki. Lho mati kok ditakoni nggawa KTP. Ya nek gak pendatang. Oh, urusane biodata. Mburi iki ya wong duduk adep rene lah. Bu, sugeng dalu, Bu. Dalu. Tesih sehat? Boten. Nggih. Sehat, sehat. Sehat sedaya nggih? Nggih. Dereng mati? Dereng. Dereng. Purun mati, Bu? Boten. Kan lakon gelem. Apa kok gak gelem? Anu, soalnya aku dek ndek utang. Eh? Ndek utang. Enak ndi awakmu mati karo urip? Oh. Oh apa? Omoe dawane gelani but. Ya enak urip. Eh? Enak urip. Kok iso ngarane enak urip? Iso ngrasakno legi. Legi, ngrasakno asin, ngrasakno sego, ngrasakno seneng, ngrasakno rokok, iso ngrasakno rokok. Tapi nek gak nyambut gawe oleh teko ndi? Lah yo njaluk. Ya ngemis. Alah apa masih ngemis sih? Enak mati. Mati kok enak. Mati gak nyambut gawe. Rokok ana sing ngeteri, beras teko dhewe, gula yo teko, ana sing gawa mie, ana sing kake dhuwit, mlaku gak tek dituntun, mlaku dipanggul lho. Enak to turu yo diturokno ning jero kulkas lho. Iya. Enak ngono nih, mari dadi es. Eh? Kok iso enak sing ngrasakno gak sing mati, sing ditinggal. Lah iya. Wong mati ninggali ya iku mau. Wah, goblok. Mari-mari. Gak pokoke mati urip apa jare sing kono. Kon ku lho di syuting karo TV Al Jazair. Ditekakno langsung teko Palestina. Iki gak sembarangan syuting iki. Oh, ngono. Engko disiarno langsung. Siaran langsung? Iya. Liwat TV apa? Loh, TV genuk. TV sampai juru genuk bareng. Layar datar flat. Oh flat. Makanya kau nak menghibur, menyanyi oh. Kucing temenan. Oh. Iki sound systeme. Yo pantes wong anakmu mbok turun. Lha apa nurun anakku? Anakmu iku tuturana. Apa anakku? Mosok gak sungkan aku rek wong aku iki supali kancane bapakne. Lha ya kurang apa anakku? Oh anakmu nang perapatan jam 10 bengi tak delok wis mendem. Aku sepeda montoran tak endek tak delok. Masyaallah anake terobos rek mendem. Lha eling-eling anake kanca tak elikno.
Le mbok aja ngombe to Le, dadak aku ditawani. Ya ngono. Oh tak sumpali Pakde monggo ngombe Le. Enak ya aku ditawani ya tak tolak. Iya ya bener. Tak tolak mosok aku ape ngemlok ngombe. Mergo kon anu ya, mergo eling-eling gone embong. Gak. Lah apa Le? Aku dhewe entek akeh mau kok ditawani ya gak kuat aku. Lah ngono kon ngelokno anakku tapi kon gak introspeksi. Termasuk gak introspeksi gak ndelok kontrol awake dhewe. Kon ngelokno anakku koyo ngono anakmu tambah nemen. Lah apa? Wingi malam Minggu. Heeh. Kon lak budal lawan. Awan. Aku nang omamu. Iya. Padahal aturan negara saiki pornografi, porno aksi dilarang. Wis dilarang. Lah mangkane aku teko nang omamu lawang gak dikancing tapi tutupan. Aku mlebu bleng. Anakmu njero ame kanca-kancamu, kanca-kancane anakmu. Iya. Nyetel CD porno. Loh, kon kok iso ngarani anakku nyetel CD porno? Blu. Lho kok iso blu? Lah masa lo tengerane apa? Tengerane apa ya main seks-seks iku dan sebagainya. Temen tak. He he he, Sep, anak jenenge Sep. Iya, iya. Kono jane nyetel CD porno ngene iki. Iki larangane negara iki, larangane agama. Bapakmu iku seniman. Kon ati konangan dihukum kon. Ayo metu. Terus arek metu. Tak kon metu kabeh. Bareng. Bareng ngono. Tak delok dhewe. Ah, ya padha wae. Eh, tapi aku kan tutupan wis delok dhewe. Dewasa. Kon niku bojomu, anakmu kok sepakat persoku. Oh, sepakat to. Mosok rek diisuk nyetel film udah-udah tok ngono iku. Anakmu lho ana anakmu. Ngono bojomu ya meneng ae. Itu pendidikan. Gak tahu, gak tahu. Apa ngomong gak tahu? Buktine bojoku aku gak tahu ro duwe kaset ngono kok. Wong aku rono kok iso. Rono apa? Film udah-udah gak njek lambi blas. Mosok selika nuli temen ah. Lho wong aku seksine ana kok. Film sing apa iku? Lah dunia binatang iku lah ulah TV iku. Lah iya. Ya aja sampeyan macan nang katokan. Oh, macan fauna iku. Nyanyi sing temenan. Ayo. Coba cak neme cak. Eh nyanyi iku temenan. Nyanyi gak temenan blas. 6 5 5 5 5 5. 7 7 7 7. 7 gak ono. Ngawur ae. Mbak iku mang ono. Ngadep endi iki enake? Yo nuwun sewu nggih yo kula ngadep rekose nggih. Kerjane anu menika. Kula dengaken seger waras sampean. Aduh. Nggih. Ning monggo ning kula ngadep iki nggih. Nggih. Iku Mbah ta? Oh iya Mbah. Nggih. Nggih sampean anu nuwun sewu masih sampean mboten diduki raine supali mboten napa-napa wong atase raine kaya bedes ae kok. Nggih, gak apa-apa wis. Tapi kan manis. Undun bedes manis iki. Ngene wis. Masih kon gak awak dhewe gak ngadep nang gone kono ibu-ibu to bapak-bapak sing kono. Perlune cek ketok ngonoe ya. Ya cek adil kon ngadeko. Oh iya dene kon ngadek kon kan ketok kabeh. Lho iki wis ngadek e. Lah kat sore mang ya wis ngadek ngene iki. Mosok sih. Kan iki kumpul pirang-pirang tahun kok gak ngerti nek kancane wis ngadek sih. Iya. Karo lek kumpul nyamun ya mene. Tak tamat no temen datang no konsep jambe awa-awaan gini gini. Kok iso sih jambe awa-awaan ya lo? Kayak liwon itu kau ngatek kita ini sultan. Sikil kita ini sultan mendukung dah. Sikil lah. Sikil. Kentol. Kentol. Pupu. Pupu. Weteng. Weteng. Das. Das. Kedua ay masih awak. Masih aku. Ya ya. Sikil. Sikil. Kentol. Pupu. Pupu. Weteng. Teng. Das. Masih aku iya kedua. Terus ekon. Sikil ya. Sikil. Kentol. Kentol. Weteng. Ndas. Kanok pupune rek mulane ndek tuku wah. Kan ku gak ketok ya apa kene ku. Lho wong kakar. Telan sikil telan wan. Ha, sikil. Kentol. Kentol. Weteng. Lho. Ndas. Wong gak duwe pupu mangkane ndek. Kanok pupu rek. Oh gak duwe pupu. Gak duwe ngono. Apa ae? Kentol. Kentol. Weteng. Teng. Ndas. Gak duwe pupu. Gak duwe pupu. Matamu gak ada iki pupu matamu. Matam karo pupu. Iku pupu sak meneh gedene kok iso. Iku ana pupune. Mbah. Tak idoni bosok kon. Jenenge wong iki Master Liwon. Senengane mangan sego rawon. Nek mlaku ngetan gak balik ngulon. Sebab iso soge amarga juragan neon. Ya.
Nek jenengmu iki Trubus. Iya. Mas yo gak ganteng, ambune lebus. Oh. Iya, Bos. Ganteng. Ganteng yo dasar bagus. Bakulane juragan wedhus. Iya. Sayang sedidik gak tahu adus. Jenengku iki Supali. Iya. Masih cilik, Mas. Ganteng sekali. Wah. Ganteng apane? Jawa gak apa-apa. Duwe cewek jenenge Siti. Siti cintane setengah mati. Siti ayu menawan hati. Bangke aneh Mas, pancene seksi. Rungokno. Nek aku ngamuk Siti wedi, aku dirangkul dipangku terus dimi. Oleh akeh. Lumayan ora long liter. Sawek. Iki tukwa saiki pira goblok? Iya. Diterno pisan nang sembarang. Budak dipangan krasa enak. Rasa ngelak ngombe yo temu lawak. Terusno. Kon yo meloko. Lho kon iya, gak, kan diguak. Potong kamu kaya babi. Katutno ngono lho. Lah katutno. Budak. Budak mana? Iya. Dipangan krasa enak. Krasa ngelak ngombe ya temu lawak. Iya. Kok iya sih? Gak ngono seliyane. Bojo ayuan gak iso masak. Rabi elek kok bolak-balik mana. Kok mana? Lah iya, saking enake mana-mana ae. Wes kene tunggale. Oh. Karena tunggale. Karena tunggale. Ga ono. Terus kenek. Kenek. Mana dadi bayi pancene trondol. Eh. Areke lucu nek mlaku megal-megol. Aku berarti megal-megal. Lah, koyo Supali juragan botol. Iya, iya, karo kan. Areke gak dukur. Iya. Pancene cebol sak kepel. Kok ngono sih, Pon? Ojo menyanyi sih ngono-ngono iku. Oh, megal-megal. Masih wonge cilik, kegeden anu apa iku? Kegeden kentol. Oh iya. Kale kanok pupune Mang Ali, kentol. Mangkok. Nek mamang ojo takok. Plera-plero. Wong lemu gak iso ndodok. Katen ndodok. Li wedi nek ketok nekat dodok lus ngentekno katok katok buka kotak isine rokok plera plero aku seneng jejer wong wedok ana wong wedok wedok adus aja didelok. Nek didelok. Nek didelok Mas. Yo jelas ketok. Ketok apane? Halo. Ketok batoke. Jak biru. Tak mene. Adus iku lak nganggo batok. Bu, batoke. Lah lagu saiki. Oke. Baiklah hadirin sekalian. Kalau di Surabaya ada orkes Melayu Soneta Moneta Group, pun pula ada di Jakarta bersama orkes Melayu Soneta bersama Bang Haji Romai Rom. Surya FM Studio.
kayak penyiar temen. Kalau di Sidoarjo ada Avita juga orkes penanggungan. Di Lamongan juga ada orkes SCT masih bersama Selada. Sapala. Palasa. Telapa. Pasipa. Semila. Dilala. Palapa. Oh iya palapa. Bener kok iso. Ya palapa. Kon iki kliru tok ae bos. Palapa bener palapa. Lagu yang cukup ngetren dari orkes Melayu Soneta Group. Inilah judulnya Miras Antika. Coba cak, goblo. Iki iki aku melo lagi. Iya, kita kerja goblo nih sih. Oh. Kurang keras. Terus. Nah, samono ya. Teng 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 teng. Tak tak mono, tak tempel. Cok mate, aku ki nek karo kendang ngono gak iso. Yo yo yo. 10.000 cukup? Ora gak cukup. Cukup tak gak? 20.000? Gak. Cukup tak gak? Gak. Oh, kurangnya banter. Kurang. 50.000? Cukup. 50.000? Cukup. 100.000? Cukup. Nah, jaluk bapakmu ya. Lah 100.000 iku perasaanmu. Ya. Nek ayu ngono potongane rembes ngono njaluk 100.000. Heh. Ayu lho. Lah ya lanang. Nek ayu maksud 300 tak kei. Heh. Iki menyanyi lagu kon sing bagian senggakane. Lah ana lagune senggakane nggih. Iya iya iya. Oke? Oke. Yo, 1 2 3 4. Tan da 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 da. Abang biru keliru goblok. Miras Antika, lapa bojo loro iku. Oh, ngono njaluk 100. Wong keliru kok 100. Ayo. Miras Antika. Ayo 1 2 3 4. Ta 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 ta. Iku lak bojo loro maneh kok iso. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Hey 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 hey. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Hey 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 hey. Ngedol ngedol ngedol. Ah jare kok ngonyong gak ik. Lah kon kula apa hahe hahe. Lah nyenggahi mang apa? Repot cilik omongnya akeh. Ya gak ngono rek senggane rek, masa Allah, nduk kaset-kaset iki lho. Sing opo sin? Ya ya ya. Oh. Lali aku yo yo yo. Ya ya ya. Siap? Siap. Ya ya ya. Ya ya tak ngenang-ngene. Ya ya ya. Ya ya ya. Oke? Oke. Ya ya ya. Parak. Siap. Siap. Ya ya ya. Ya ya ya. Ya ya. Aku nyanyine kapan kon ya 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 tok iku. Jare kok kon ngapal ya ya ya. Sing bagian sing gake nduk kene jajar wong loro. Aku sing nyanyi. Yo. Ta ra ta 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 ta. Jalali ya. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Ya ya ya. Dulu aku gila padamu, dulu aku memang gila. Ya ya ya. Sebelum aku tahu kau dapat merusakkan jiwaku. Ya ya ya. Sebelum aku tahu kau dapat merusakkan jiwaku. Ya ya ya. Preketek. Kamu ya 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 wis cocok apa bos bos kok rumah irama kok mangkelan ngono masalah preketake oh eo oh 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 diganti ta bebekmu harus ganti ku aman jadi ya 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 saya ke oh eo oh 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 ya ya
Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Nyangkrik. Tak pisui lho kan kok, teman tak pisui lho kan kok. Cari kok ngono yo, juga oleh. Ya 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 dhisik mar ngono yo. Ya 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 dhisik terus yo. Ya ya tak mure kok tala. Ya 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 dhisik terus yo, tangkem kula rusak. Ya. Ya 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 terus yo. Tak pisui lho kan kok. Habis suan apa? Tak pisui. Dicile meso-meso. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Ya ya ya. Dulu aku gila padamu, dulu aku memang gila. Ya ya ya. Sebelum aku tahu kau dapat merusakkan jiwaku. Oh eh, oh oh oh. Sebelum aku tahu kau dapat menghancurkan hidupku. Sekarang tak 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 mau tak mau tak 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 mau tak mau tak ndasmu buta. Kau cak ndasmu buta. Ku tak mau tak. Lah ya ku bagianmu kan kesuwen. Kesuwen kan anjong ndasmu buta. Lah kon ku tak mau tak. Ku tak mau tak. Sekarang tak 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 mau tak mau tak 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 mau tak mau tak. Ku tak mau tak. Sekarang tak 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 sudi tak sudi tak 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 sudi tak sudi tak ku tak sudi tak bang bang deng deng minuman keras miras minuman keras miras minuman keras miras minuman keras miras aku siapa lagune kau nade disko remik dibalen-baleni. Masih remik ya pikiran minuman keras miras apapun langun ure. Ya. Minuman keras miras arak bir. Wah. Kali minum keras. Jiang. Tapi sulit kan kok? Ayo bisuanan wani. Jangkrik. Jangkrik. Minuman jangkrik. Aja iki. Kok gak ngrusuhi ta, Bos? Gak ngrusuhi lah singgane lah ngono jane. Lah kon arak bir toak. Ya miras ngene lho. Miras. Minuman keras, miras. Apapun namamu. Tak akan ku minum lagi dan tak akan ku sentuh lagi walau sak toples. Sak to. Setetes. Walau setetes. Kok mek titik. Lah ya titik lo gak gelem ngombe aja sak akeh titik lemong. Oh ya gini gini. Minuman toples. Minuman keras, miras. Apapun jenismu. Tak akan kureguk lagi dan tak akan ku minum lagi walau setetes. Tes. Jerut. Jerit. Cerot cerot iki gak dadi lagu dadi WC goblok kok lapo trat trit crut iku minuman keras miras apapun namamu tak akan kumul lagi dan tak akan kreguk lagi walau setetes setetes ngono je dan narkotika tika apapun jenismu tak akan kentut lagi dan tak akan geleguk lagi walau sak opil ah walau sak opil walau secuil secuil apa kan walau sak opil kan iku nyenggake gak entos ah kan lagu-lagu ngono angel walau secuil walau secuil ayo ayo walau secuil gara-gara kamu orang keliru diterus apa wong keliru lagune gak ngono ya apa guyu mang sembara bunuh dia kan
kalau begitu bumi harus ingat semuanya. Anakku gerandong. Alah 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 pokon lakon guyu lakon salah kosa salah ngapi lah guyu ya apa ngababe hahaha rene kon lagune sing tepak lho gak kok masa aku gak ha lu gak opo alah lho ya aku dhewe wis bener iku mang. Iya tapi lagune gak. Gara-gara kamu ngono lho rek. Lah gara-gara kamu, Bu. Lah iya. Walau secuil. Gara-gara kamu. Keliru. Ojo gara-gara ngetril lho, dobel. Gara-gara kamu ngono lho. Lah ya gara-gara kamu, Bu. Iya, tapi lagune ku gara-gara kamu kan gak. Gara-gara kamu kon ngono. Oh, gara-gara tak gara-gara. Gara-gara. Ha iya aku mang gara-gara, Bu. Iya, tapi lagune rek. Ya apa sih? Pokoke gak gara-gara kamu. Ya, ya apa? Gara-gara kamu nah. Dobel. Oh, dobel. Walah secuil. Gara-gara dobel. Dobel gara-gara. Aduh. Ya apa sih, Bos? Gadek kae dobel. Gara-gara kamu orang bisa menjadi lho. Wah. Oh, cepet. Iya, cepet. Walau secuil gara-gara kamu orang bisa menjadi gila, gara-gara kamu orang bisa putus sekolah, gara-gara kamu orang bisa menjadi dan gara-gara sodokan kok lah ngene kok bedes lah mbek ana sing dulur-dulur kelangan bedes sakno sing go liat to ngene sur gundeng kok wong lagu kok sing tanda bedes lho katake dhuwit kan kok sumpah lho iki mulai gak kaya bedes sur gak kaya bedes kaya kingkong yo gak iku makne goblok kancene salah won iki mono cak gak kaya bedes bedes sing kaya supali. Tadi kak supali kaya bedes, bedesnya sih kaya supali. Waduhai. Waduhai. Nah rambutku tak buka ngene iki. Oh. Kaya Mansur S. Wah. Percaya aku ini Mansur S. Soalnya wong dodol S ae lagune mesti ngelorokon kok. Iya apa? Sing gane embok-embok sing ditumpaki supaya surung. Ana jur surung. S supali. Supali minta digendong. Kasihan deh. Iku es ku nyene. Iya. Aku dadal es ngene iku. Nah. Es Supali. Supali. Minta ikan dong. Kasihan deh. Iku es ku nyene. Iya. Es. Halo wes kok es terus tok ae. Sing unin di. Tapi nek anune sing corongnya kok cilik eh iku terkadang rotok konslet iya pak es Supali gak duwe es gak duwe oh gak duwe es gak duwe ya cc bukan tak bukan emu lho ya kayak Pak Oga ya cc kamu ya lan ada mana lho ya waspadalah. Waspadalah. Kejahatan ada di mana-mana. Oh iya. Dan waspadalah. Persis. Iya, wajarin Amin. Waspadalah. Nek ditutup sing tengen waspadalah. Waspadalah. Sing iki sing mo. Waspadalah. Kok waspadalah? Ingat. Ibu-ibu yang punya perempuan. Jangan dibiarkan telanjang bulat. Loh. Lha apa? Waspadalah. Das walanya mah. Damalalah. Nah iki lak Mansur S. Oh iya. Dawar.
lo kayak kucing. Ah! Eh kayak kucing. Nek kucing gak ngono. Kucing ini melet. Iku walang kadung goblok. Suarane ya kayak manusur. Iso mesisno kok. Kau pemborong dan kon gak sungkan sampe campur sari, oh pemborong lagu ini Mansur. Kau pembohong bohong ku apa? Bojok lah apa Mansur soge bojok itu? Kaji ku Haji Mansur S kok bojok tak lapor no polisi kon lagunya yang kayaknya pembohong ya tapi saya ini borong borong lagu kemeruh, kan gak tau dari siji aja kok masih ngono S yang boleh-mu boleh-mu, jaluk di dugang kasih ya, Delil Nini pelet mana sih gitu, ngujunya kaya ciliannya supali ya kau pembohong dan engkau pendusta. Ya, krik enak rek. Aduh. Kena untukku lho. Nyanyi sing temenan, Bu. Ayo nyanyi. Wis kon nyanyi, aku tok nyanyi. Nyanyi sampai salah tak dodok dengkulmu. Menyanyi, menyanyi, menyanyi. Iya, menyanyi lagune apa? Ayo, lagune apa? Boleh lah kok njaluk lagu apa? Misal lagune Mansur. Oh, Mansur. Titik-titik. Iya. Kau bagaikan nirwana. Rahwana. Mecucu. Mecicil. Mencurut nah mencuci mencuri mencuri Dewi Sinta dari tangan Sri Rama kurs apa rek? Mercon. Walah tak kira mang pelem ceblok rek. Tiwas seweneng aku. Baik. Bulannya bulan 5. 6 7 8 mari ngono Agustusan. Duk setiap desa, setiap kampung mesti dianakno fragmen. Fragmen. Fragmen biasanya perang-perangan, perang-perangan. Kon umpama fragmen dadi prajurit, prajurit. Aku sebagai komandan. Komandan. Iso? Iso. Siap. Siap. Geruduk. Pasukan. Sebentar lagi kita menghadapi dan memperingati hari kemenangan Republik Indonesia tahun 1945. Seandainya Indonesia mendapat serangan dari bangsa lain, berani perang. Bisa memegang senjata? Berani menembak? Berani. Contoh menembak yang baik adalah semacam ini. Suaranya gemuruh. Ting. Ketatap rilis sepur mendal.